Tadi kan jenengan pakai garapan warna-warna gitu toh. Terus saya tuh kelingan zaman biyen zaman Swargi Pak Seno tuh juga seperti ini pertunjukannya. Terus pengen duduk di sini ngerasake kaya biyen meneh ngenten lho. Nek bengi wayangan, terus omong-omongan, terus jajan. Terus komen njaluk tulung sapa kon jajake golek-golek panganan, gawa rene, ngemil. Membuat kita kangen. Tapi wayahe serius tuh kita udah siap-siap meke wis dipegang ya, Mbak. Dipegang. Nek arep mangan yo kok sik bar iki arep metu garapan iki langsung iki jalan ke sikik lah gitu. Kangen seperti itu suasana seperti itu terus tadi sempat kelingan Pak Sino terus cerita-cerita kok nangis di situ. Oh ya nangis ki maksudmu apa bayaramu kurang apa ngopo? Sing jujur ya ngomong Pak dasar rene ben dimbui kok. Mergo sawerane iki kurang aja. Ya nangis karena kangen aja. Ngeten Mbak, kula mboten nutup mbuntu talingan. Pak Seno adalah pencetak generasi penonton wayang era milenial. Nganti sakniki cah nom-nom teng YouTube nih do seneng wayang itu adalah perjuangan dari Ki Seno Nugroho. Mula nggih swarga langgeng kagem Ki Seno Nugroho. Allahumma amin. Rabbal alamin nggih. Saiki iki lho. Ben kowe ra nangis ae, sawerane nya 200 iki lho. Bajeng loncat iki. Saestu to iki? Nggih, iki saka owner audio. Setia. Heeh. Nggih, nggih. Siap. Mah tak kowe? Ya gelem. Gayane lewo-lewo ora. Ora le. Aku paham omahmu adoh dhewe. Terus Aku ndek ning bandara masalah ki Kulon Progo iki Sentul. Wah, Tatin berarti lek ngetani adoh tenan nek ngono. Tebing ya niki nek ten mriki niku sekitar 4 sampai 5 jam perjalanan. Halo Nduk Cahayu. Ya, selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Sudah ngantuk belum? Belum. Iya. Belum. Walaupun sudah berhari-hari kamu enggak tidur, maksudnya begadang terus, tapi tidak lungkrah ya? Tidak lumrah. Soalnya saya tadi habis dikasih kopi sama Cak Bagus. Aku mau meling hati-hati ya Nduk, hati-hati. Tadi disupport kopi sama Cak Bagus, jadi nggak ngantuk deh. Apa sampean ora ngerti lek Mas Bagus iki GRG? Apa itu? Garangan. Oh. Padha karo aku mbiyen kuwi. Gitu ta. Sing jan tajem anteng jan meko Mas Udin. Lah kuwi lho Mas Udin. Kuwi Mas Udin. Ha lek bedhe iki. Awah ya. Mas Udin. Gayane lho. Dingkluk karo kepet-kepet iki. Mending batin iki. Dalange omong apa ya ora ngono ya. Mas Udin iki sing dhuwur ndingkluk sing isor mbuh kuwi. Nyawang HP mirsani notasi ngono lho. HP. Mergo panjenengane kejaba pinter gampang iki uga ngasta trompet. Tapi Mas Udin trompete Mas, mang dudoke Mas. Trompete raketang perhatian sinden-sinden sigar brak. Ayo. Ayo. Menep, Pak. Anu sekedap trompet mawon. Ayo trompet. Sebulan toh Mas, sebulan. Nggih, ayo sebulan. Ayo. Ayo coba. Monggo bebas. Apa wis ngono? Ayo. Hah? Bebas. Kae lho kaya tentara kae lho. Sumpuk. Wah, nggih. Ya, ya Mas. Ngomong cedak karo Mbak, wah karo Mbak Misaki langsung disyuting lho. Digo ning Jepang kowe engko. Ayo. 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 Ya Mas, yo. Nah, engko bebas napa? Lho, kowe lek karo Mas Udin apa gelem mek disebuli tok ngono kuwi? Ayo. Ayo, angger piye tok. Ayo. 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 Nang, winang. Ayo, nembang ya. Ayo. Coba kaya apa? Nembang napa, Pak? Rengu kaya mambengi aku seneng aku ora. Mambengi arep tak ketokno eman-eman aja iki. Kapan-kapan ae ayo ditokke ben-bengi. Ayo. Saya bawanya ngerepek dikit. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Nggih. Iki anu lho Mbak Misaki iki ya dalang saka Jepang lho. Mbak. Maaf ya Mbak, saya di atas. Iya. Ora apa-apa. Aku di bawah. Iya. Tegese lak dhuwur kowe karo aku to, ya to? Loh, mboten to. Heh? Lho kowe ngadeg semono aku semene kok ya. Iya.
Nemung semene. Heeh, semene. Aku sederhana. Mbak Misaki adalah salah satu peneliti wayang, meneliti Pak Cahyo Kuntadi dan juga Mbak Sinden Elisa dan semuanya akan untuk penelitian akan dibawa ke Tokyo. Nanti rekaman kita akan di Videotron di pusat Tokyo. Gitu. Yang dibawa videonya aja, Pak. Videonya aja. Orangnya nggak dibawa. Neng kono apa nek wayangan bersih desa? Ya, siapa tahu. Oh, siapa tahu ya. Tahu aja. Ayo. Ya, Pak, dibawa nih Mbak Winong. Ayo, tuh. Nggih. Nyapo kamerane ra nyapo-nyapo ben ketok ngene ngono. Angger Winong ngadeg terus melu-melu rono. Oh. Sapa-sapa digasak ora ayo. Ya nang nggih. Jangan gitu toh Bang Yosi. Nah, jangan gitu Bang Yosi. Yo. Ora kaya Neno sampun tega nonano agawe kagem kanca-kanca ingkang sok-sok mbanjeli nggen kenong niku kudu diperhatikan. Strategi ini kados Mas Aji Mas ngoten niku lho, nggih. Jenengan mikir niku banter. Dadi yen banter ini nggih mancing guyu ngoten niku. Lah ora, malah nggih piye to ngelik. Lah mlebu streaming ora. Ayo. Ning Kudus kae ya, heeh. Ngelik ora ngelik. Iki piye to doan malan? Malan ora. Ayo. Bareng iso arek suarane bobok mbiyen kae. Sorry nong, ayo terus ayo. Mengganggu konsentrasinya Winong lho. Ayo. Enggak apa-apa, Pak. Nggih. Saya udah biasa. Biasa dicuekin toh? Iya. Aduh, kasihan sekali kamu. Ajan. Wes. Ya nong. No. Atiku digawe rangu Pokoknya ora kontrol karo mic. Engko sing krungu ning streaming iki siji suarane nggen kenong. Ngelik ora, ngelik wis siji. Sing kedua mesti enak suara, "Mam, ngono." Iki Mbah Wir kuwi mesti ayo. Wong kene dok meneng kabeh lho kari patetan, "Mam," ngono Mbah iki nggih. Ayo, titenono to mesti buan, "Mam." Ayo. Ya nang. Suwe
wit manuk sikatan terowongan. Aduh. Terowongane piye, Nduk? Ora aku bingung apa lho terowongane. Udan grimis. Udan grimis terus nyiup neng terowongan ngono. Waduh, asik banget kuwi. Lah terowongan ini malah udan. Ayo ngono. Yo, dintekne Nduk nong lho ngene. Mam. Pak, Mas Danangi wau anu ngendika ngeten. Nong aku lebokno grup sinden, aku pengen melu gibah ngoten. Ha iya, ora apa-apa lebokno, ora apa-apa ya. Engko ben nuturi Mbak Tutik kuwi. Ayo. Lek nglebokne loro aja anu Mas Danang tok. Karo Imam. Golek sepi grup dhewe mrene. Mam. Ngono. Iya. Dadi orangmu udan tangis keloyongan. Rengu karyanipun Simbah Wangsa Subagya saking Tulungagung. Itu. Man, kosek to meneng wae. Iya lho. Sajak ikaton rengu enten apa niku dene sampun temu di kakak maten sakniki jer benten napa pancen sampun Ayo nong, ayo. Sajak
luar biasa. The best. The best and the basic. Nah, ya. Elok wineng, luar biasa. Power Rangers ya. Cantik, suarane apik, lelewane ya milangoni tenan. Iya. Kowe urung Birgita. Wah. Ngerti Birgita walah tenan. Tapi ayi luar biasa. Kowe Birgita rong sepira, ora ngerti Mbak Tutik. Oh. Mbak Birgita karo Mbak Tutik dhisikke. Ayo coba ngono. Ngapunten Mbak Lisa, Mbak Tati ampun kuwatir jenengan mesti dinteni penonton wis to. Aja kok penonton sing umum nyatanipun iki malah Gus Hadi wae sik lenggah. Oh, Pak Dasar iki kepala sekolah lagi iki lho mirsani nganti yahine iki. Ngono. Wingi ning SMK PGRI 2 wingi bar limbuhan kondur. Heeh, renek tatine mergane. Ayo. Bareng enek tatin wah geleng-geleng karo masuk. Ayo. Nggih. Ya berdiri Mbak Birgita dan juga Mbak Tri Hastuti iki lono pamundhut gubuk asmara. Nggih. Coba kaya apa? Dan Birgita iki ya ing atase Amit Sewu waranggana non muslim lho kuwi. Ngagem kudung ya walah tenan. Apik becik kaya ngono kuwi. Ayo. Saya Mbak Tutik wah jan kaya bunyai pondok. Ayo. Pondokane yoga. Ya dadi bunyai ya amin to Pak ya. Amin ya ngono. Ya dongakne nggih Pak ya. Amin. Sapa ngerti engko sampean ning Widodaren kono ngedekne pondok pesantren Tri Hastuti. Wah, nggih. Anu, pondok pesantren Al-Mainah. Apa kuwi? Mutmainah. Aja. Al-Mainah. Sing tenanan iki ning pondok itu tenanan. Wah, iki negasi apik men to bir bengi kowe bir. Iya, Pak. Heeh, lurus kowe ya? Lurus, Pak. Heeh, lek ra lurus kowe ya mendhi kok pedhot tak mendhi ya. Wus, Pak. Ayo nggih. Yo, iki dipinangkane iki gubuk asmara. Ya, coba kaya apa? Ya, dibawani coba wiwit saka Mbak Tri Hastuti sing sepuh luwih dhisik. Nah, iki. Iki elok lho adate dhek iki ular kambang laler mengeng kok. Ayo. Bengi iki kersa bubuk asmara ya selok. Ayo. Mangga. Mam, meneng sik to ora. Ayo Mbak Tutik. Imam niku menikmati. Iya. Kalih kepet-kepet ngoten niku. Tiap saya berdiri niku terus berubah lho. Iya. Oh, to, Mas. Anggumun malah karo ndurin iki lho. Bah, angkler. Turu neh ra apa-apa. Ayo. Kamu Bubuk wae. Ngene ayem banget lho. Rumangsane ngimpi ngeloni Luna Maya lho. Ayo ndurin. Terus yo, terus. Wah. Ayo. Wis sandinge kono sok, ning kono sok. Nek njaluk jotos raimu ngono. Ayo. Mbak Tuti, ayo Mbak. Ayo. Nah, kuwi lho. Sabar Tova, jangan digoyang dulu nanti. Aduh. Tintingan kok goyang piye to? Lah niki kan nurung biyen ning Ting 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 tung bener semono kok ya. Kuwi iki Jackson, Mbak Tuti. Kok sik to Bir? Noval kok kaya jarak to rumangsaku. Ora. Perasaanmu Aja kepedean. Gak, aku pengen diiringi Mas Dar. Ya, Mas. Nyingkan. Lah dek sing keceblung ngono kuwi nah. Malah pas lho kita itu lek kuwi tik. Ayo. Coba tutno. Sepiro Val? Ya jangan ngono Val, nek gede-gede ora penak. Ayo. Noval mau aku. Aja Val kowe diteladung tenan lho musuh kuwi ora. Iki aku jek sabar lho Val. Mas Dar. Iya. Nah iya. Wah, Daryanto ya manut ae karo Tutik. Wau pun kula paringi ya. Iya. Glibet nggen sinden ae njaluk cepet ae ngoten. Iya. Cepet niku nek mboten nggen kula sing napa benggang niku mboten purun, nggene cah nom-nom niku mboten purun. Cepet tiru ya. Nggih. Cepet sanggul niku lho, Pak. Oh iya, Wes cepet, Mbak. Ayo. Sik tau Bir. Iki sing Tamune akeh ae ndang cepet. Nyingkar nyingkur. Nyapu to jane ya kuwi. Aja jarak sujar. Wiwitane nyingkar nyingkur.
Mbak Bir kita. Ya Bir. Lelampahan kang kawuri Tresna putus. Ayo. ampun ngoten to Pak Enggak. Pak Enggak kuwi mung rambu-rambu kok ora. nggih Pak tresna tulus nadyanengku buk asmara Makasih. Ya. Apik tenan Bir. Ayo. Enggak. Aja ben awet ya Bir ya. aja teman sok pedhot terus pedhot terus aku ya pengen sing langgeng ngono lho. Waduh. Kuncine napa Pak niku Pak? Ben langgeng niku kuncine napa? Kuncine Inggris ayo. Ayo. Kok Inggris to Pak? Nggih. Wah, ngger aku nangan. Iyalah. Nggih. Wah. Yo. Nakal. Gubuk asmara yo, ayo. Monggo Mbak Bir kita bersama Mbak Tri Hastuti. Yo. Bir.
kasih. Matur sembah nuwun, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Niki Mas Rudi Cah Tampo santri Anur. Badhe request lagu Ketaman Asmara. Salam sungkem kagem Ibu Nyai lan ugi Bapak Arba sembah nuwun. Nggih, nggih Mas Rudi. Nggih. Ugi menika nyuwun bajing loncat Mbak Tatin. Saking Mas Gondo, owner audio setia Tampo Trisono nggih. Ana aman tin nggih. Ana sawerane. Nggih. Sembah nuwun taliasipun. Anu men setelan iki Mbak Lisa karo Mbak Tatin men jumeneng bareng ae. Ya, men ganti suasana. Ya, ya coba kaya apa? Tukung-tukung coba kaya apa Mbak Tatin dan Mbak Elisa Orjarus Halesu. Hoi. Waka waka wak, waka waka wak, waka waka wak, waka waka wak, tukang tukang, aman cek pinggir jalan, sengat janji, basi kontrol. Adalah sinden-sinden maskot warga Laras ya almarhum Ki Seno Nugroho. Sing melejit ya loro iki. Waduh. Nggih. Anu seneng ya Mbak dilalah nggih Pak Seno memunculkan dilalah kita berdua saka sinden terus saiki ya iso srawung karo pertunjukan wayang pirang-pirang dalang, berbagai macam dalang, iso srawung karo wiyaga sinden ngendi papan niku saya bersyukur sekali karena almarhum Ki Seno Nugroho. Alhamdulillah nek niki wae nggih kula sempet merebus milih. Nangis. Isik kelingan terus ya. Iya, maksudnya pertunjukan seperti ini aku kangen gitu loh, Mbak. Apa Mas? Kangen karena kita kan sekarang jadi ngisi kayak saya kok iso kangen wong ben-bengi sampean tanggapan kok kangen. Maksudnya gini benceto. Anu tadi kan jenengan pakai garapan warna-warna gitu toh. Terus saya tuh kelingan zaman biyen zaman Swargi Pak Seno tuh juga seperti ini pertunjukannya. Terus pengen duduk di sini ngerasake kaya biyen meneh ngenten lho. Nek bengi wayangan, terus omong-omongan, terus jajan, terus komen njaluk tulung sapa kon jajake golek-golek panganan, gawa rene, ngemil, membuat kita kangen. Tapi wayahe serius tuh kita udah siap-siap meke wis dipegang ya, Mbak. Dipegang. Nek armangan yo kok sik bar iki arep metu garapan iki sa. Langsung iki jalan ke sikik lah gitu. Kangen seperti itu suasana seperti itu terus tadi sempat kelingan Pak Seno terus cerita-cerita kok nangis di situ. Oh ya nangis ki maksudmu apa bayaramu kurang apa ngopo? Sing jujur ya ngomong Pak dasar rene ben dimbui kok. Mergo sawerane iki kurang aja. Ya nangis karena kangen aja. Ngeten Mbak, kula mboten nutup mbuntu talingan. Pak Seno adalah pencetak generasi penonton wayang era milenial. Nganti sakniki cah nom-nom teng YouTube nih do seneng wayang itu adalah perjuangan dari Ki Seno Nugroho. Mula nggih swarga langgeng kagem Ki Seno Nugroho. Allahumma amin. Rabbal alamin nggih. Saiki iki lho. Ben kowe ra nangis ae, sawerane nya 200 iki lho. Bajing loncat nggih. Saestu to iki. Nggih, iki saka owner audio. Setia. Heeh. Nggih, nggih. Siap. Mau tak kowe? Ya gelem. Gayane lewo-lewo ora. Aku paham omahmu adoh dhewe. Terus aku ndek ning bandara, masalah ki Kulon Progo iki Sentul. Wah, Tatin berarti lek ngetani adoh tenan nek ngono. Tebing ya niki nek ten mriki niku sekitar 4 sampai 5 jam perjalanan. Hah? Kok cepet men? Ya? Hitungane cepet lho kuwi. Lewat tol. Lewat tengah. Lewat tol. Oh, lewat tol ya? Mau lewat tol. Oh iya. Nek biasanya 5 sampai 6 jam. Ya enggak mesti tergantung iki gawake sik sa. Gak aku kok mbok golek. Nyuwun dibetakke nggih. Ha iya. Wedi aku nek gawe Iya, nggih.
Digawane Bu Kesi ku bablas kuwi engko baru. Kon mboten napa-napa, Bu. Lho, Nggih. adate kowe iki lek enek sawirane jan le menyerang ora umum saiki apik men. Nganu. Delok jam. Ora, dasare aku ora kulino dadi wedi nek kulino ya tak ngono tenan. Mulane kerep-kerep ngejak kula mengke sawirane jenengan dadi ana dhuwit nang kono ki ra bakal ana nang kono ki. Ngopo kowe iki nyapa tak tuku sego pecel esuk ae. Urusane dhewe-dhewe ora apa-apa ngono kuwi. Kok ya ora dilebokke tas ngono dadi nek Apa? tak jupuk. Ya aja, wis dijatah dhewe ora pareng kaya ngono kuwi. Jenengan iki apa kurang sugih? Kurang. Oh ya wis. Ya wis PN kono, PN. Ha iya. Kowe iki kan biyen tak titeni jaman Pak Seno anggere nek wong duwe, nek wong mampu duwe dhuwit ngopo tak mesti cerewet ngopo? Loh, kan itu haknya siapa yang menembang? Loh, sampean ndak ngerti to mau? Iki 1.500 kok Pak Dasar. Heeh. 500 Dalang, 500 Tatin, 500 Elisa. Kan pas sudah. Nah itu yang kemarin, Pak. Hah? Yang kemarin apa yang mau? Ini baru saja. Oh, iya. Yang kemarin sudah aku masukkan ke kotak amal. Oh iya. Amal mana? Amal jariah no. Ya wis PN ndak apa-apa aku ikhlas. Ya kudu ikhlas. Ya jan jatahe dalange. Ngene lho awakmu iki kok ngomong ngene to mau apa wis ora tau ngejak awakmu yang tak WA di telepon Bu Kesi mboten saged. Lah jenengan oleh ngejaki ya mbok kira-kira jadwal kula sing selong ngoten lho. Lek selo tak seseli ya. Ayo. Alah ya, tak apa-apa dicoba-coba ya. Ayo, tak tes tak sebuli sik ora ya. Kaya Mas Udin mau. Mas Udin ini, Mas perutmu ketok lho, Mas. Nek gon sing nyelempit-nyelempit tuh Mbak Tati. Kakimu ya ketok lho, Mas, kakimu. Tutupi, Mas. Mengko nek ana sing ingin lho, Mas. Ngene lek Madangkara Mas Udin sing gampang, lek Warga Laras lek Mas Solikin ta. Mas Solikin nggih. Iya, mirip padha ngono kuwi. Ah, beda nek iki ketoke klecam-klecem. Sik, nggih, Mbak Elisa aku tak nyuwun tulung ini Mbak Misaki ini kenapa kok moto nulis. Jenengan sing luwih paham. Apa iki? Mau dinaikin apa enggak? Enggak diterangkan saja. Diterangkan aja. Iya. Mbak Misaki ini kan sedang meneliti tentang wayang, terutama dalang perempuan penelitiannya. Nah, iya. dalang perempuannya itu salah satunya saya. Terus saya itu kan selain dalang, saya lebih sering jadi bintang tamu. Jadi kita membicarakan tentang era ini, kenapa kok sinden berdiri, terus bagaimana komunikasi sama dalang, apa yang dibicarakan. Nah itu direkam sama Mbak Misaki, dicatat, dijadikan penelitian, salah satunya pagelaran panjenengan Pak Yoyo gitu. Jadi saya jenengan ini untuk materinya dia. Materinya Mbak Misaki. Dhewe wani ngetokne dhuwit piro ngono kuwi? Nah, kowe wani bayar piro? Dong ya basa Jawa. Dong ora basa Jawa. Dong iki raketang setetek-setetek iro do nyampe. Setitik-setitik. Setitik kok setitik. Ngerti. Bahasa Jawa ngerti ya? Oh, tapi sing ngoko-ngoko. Nah, nggih. Wani bayar piro ngerti ra? Wani bayar piro ngerti artine ra? Nah, kowe wani bayar piro? Wani piro? Apa guyu? Enggak, ini yang jelas dia malah membantu kita menjadi mempromosikan budaya Indonesia di mata dunia. Kemarin habis dari Filipina juga menceritakan tentang wayang kulit, diseminarkan, diceritakan di Filipina juga dapat apresiasi bagus se-ASEAN. Wah, gitu. yang diceritakan wayang kulit Indonesia. Wayang kulit Indonesia. Oh, tepuk tangan untuk wayang kita Bapak Ibu. Mbak Lho kaya ngono Misaki. kuwi. Nah, nanti tekan ke Filipina barang ora. Iya. Iya, bah kaya apa? Haji loncat Mbak Tatin. Nggih. Heeh. Ngangge bawa. Pelok. Hah? Pelok mlawan. Belok oh iya. Coba kaya apa? Nggo bawa apa? Hah? Angge bawa. 200 sih nggo bawa ora nek cara kowe aku mah. Biasanya piye hitunganmu? Nek 200 ora. Nek 500 nganggo. Jan sinden matre tenan iki ora hitungane nggih. Nggih. Kula manut panjenengan nek langsung nggih langsung mawon nggih. Oh ya wis. Niki jame pun mepet. Ora isih jam lho. Iku iki urusaku ngopo kowe muni mepet-mepet lho. Mengke ndak critane mboten butul. Lah ngene kok nggih kentrungane rampung kok ya. Ya wis lek langsung monggo, ayo coba kaya apa. Mopat. Ayo nggih. Molu jerolu cici. Ayo. Ya cok. Jogete lho ya ora ketang mung dadul-dadul. Ayo.
Ngece ternyata dadul pada iki. Lah kuwi nyawang kowe joget iki alah-alah kaya ngono nek larang men. Gundul, ndul. Bar kuwi terus ngene iki lho. Sing marai wong penasaran ya ngono kuwi. Alah, Dadi entuk. jogete sithik ning piye ngono lho. Oh, Daripada banter ning ora menikmati. Layak kayak Pak Dasar langsung sedekap karo bukan main. Salah satu bukti. Ah iya bukti ya. Atur nuwun nggih Pak, tesih wungan nggih. Nggih, pokoke nek kula dereng mantuk jenengan nggih mboten nangsal kondur. Terus ngapa hubungannya apa? Ya engko Mbak menawa Mbak menika nggih tembas bensin. Ora tenan. Aduh. Matur sembah nuwun, pokoke nggih Mak pun peparing rezeki dateng kula lan kanca-kanca. Nggih. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Santoloe kanca-kanca. Iya. Monggo bajing loncat. Yo. Tarik din, ya. Bajing lancat. Kasadayana surep tatapitana undita kangkai kadyata saparwa negara Alengkadiraja Prabu Dasamuka Narasan Bajing lancar, gas tenan, aduh bapak, ambil apa, narosan,
Apa? Bareng ora tatin lho nakalin lho. Aduh. Endi to? Endi ndelok. Alah, ojo. Ora weruh. Kesenengen kowe engko. Madepe rono mbok madep rene aku ben weruh. Ora apa wayang golek bake angel, Tin. Penak wayang kulit. Hah? Wayang kulit lek cekel langsung cek ngene iki. Jane ya penek wayang golek lho. Lah dadak ngrogoi kaya ngene iki. Iki lho tanganmu mlebu ora dirogoi ora iso obah dek. Ngono kuwi. Mulane wayang golek iki anu to, jogetane rak meng ngene-ngene iki to. Heeh. Regane grisi kuwi. Grisi ngapa? Ngono lho. Mergo dirogoi ya. Ngene ya Tin. Mergo dirogoi. Iya. Ngene ya. Soale kan di Ah iya, ini janjane ngene iki ora purna lho, Tin. Lah nggih. Kuwi nek buktine ngene iki mari dibuka ora enek apa-apane lho iki. Oh iya. Kayu kaya ngene iki. Ngono lho. Nek wayang golek dirogo ora anak papane. Nek ngono sah. Iya iya. Tak rogoi sah. Kaya gelem dadi wayang golek ngono. Umpamane pas Pak Yoyok ora nggawa ndilah golekan isuk-isuk ngono kuwi. Kowe jejere Pak Yoyok ngene iki. Oke. Soale drijine nakal nyekel ngene tetep di ngono lho. Ora aku kan gawe kaos tangan to lek awakmu kuwi. Lah ngapa? Lah nganti aku najis. Padake apa najis? Sik iki jajal apiten Mbak Umi Hafifah apiten. Ayo Mbak Lisa. Ayo iki ket mau kok ora ditampil lae lho bintangnya. Pancen sing apik-apik mesti tak kerek-kerekne kok malah no. Ayo. Kerek arep dhewe arep mburi dhewe. Digawe keri to kok kerek-kerekne. Ayo, cara Blitar dikerek-kerekke. Ayo ngono kuwi. Dikereki tekan dhuwur kono kerek. Iya. Heeh. Kengencang Pak Umi. Suka ngenjang Mbak Lah Lisa. wis gedene sakmene ya Mbak, nek ndelok ning nggon YouTube lah ya isih cilik kae lho. Bener. Saiki wis sakmene. Umure wis pira saiki Sekarang 20 tahun. 20 tahun. Tapi wis iso gawe cah cilik ya. Kating rusak tenan mbene. Maksudnya biar cilik saiki iso gawe cah cilik ngono lho. Gawe cilik piye maksudnya? Ngajari gendong cah cilik iki wis iso ngono lho. Ini lambene kating kudu dipondokne iki kaya. Lah ya kan jenenge apa nek ngomong ajine apa ngomong nek gawe cah cilik? Ya ora, ya momong gawe cah cilik ora. Ya iso kan nek. Insyaallah sakit. Loh. Ayo syukur kok Om lah saya perkembangan. Kantor modusnya Pak Culik. Oh. Aku ora marahi lho, aku ora marahi lho. Orang nemu tak seperangkat
Prene. Belum, Mbak. Iki biasane iki Umi omongane alus apik lho. Mbak dipancing-pancing karo Catin rusak. Iki mau bengi Catin iki melu terus walah sinden iku mesti reget kabeh omongane. Ora yo. Yang penting kalau sebatas omongan nggak apa-apa, yang penting jangan dilakukan ya. Iya. Begitu. Ayo saiki nembang sik. Ayo. Suwe ora ngetokke kae lho, Nduk. Nyidro Asmara. Coba kaya apa karyane Mbahmu Blitar. Ayo. Ula tampar kae. Coba kaya apa. Bawani pangkur. Methik seri. Ayo. Yo, Om. Methik seri angkleng darma ana cerita tingkae garwane sang maha wiku Nano anang nggih kinaga Afifah. Jenenge nyinaga kini garwane sang resi nagaraja mangke manis lingkuh lan ulali
Yo, ya oke. Yo. Ikolan Mbak Tatin. Yo. Mbak Elisa. Terima kasih. Umi Hafifah. Ya saiki terakhir Mas Taslim munggah iki. Men dijero karo Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Iya. Mau ana sing ngersake Lintang Asmara. Coba kaya apa? Ayo Kak. Ngayahi ora dikrubut loro. Iki coba. Naik. Nah iki tetep kuat. Berpengalaman. Nggih. Iki kanca campur sari iki ya ta, Mbak? Heeh. Waduh. Lirikane medeni ayo. Iki dadi cewek cantik. Ayo. Cekike lho. Ya ini ya bagus, resik, Bagus, suarane resik. apik. Ayo. Bae. Nggih. Bae. Sugeng enjang Mas. Nggih. Nggih, menika Mbak Elisa nggih menika nggih. Udah sering kita ya. Iya. Kan sering WA nah. Ketok eleng ngematke aku sajak piye ngono. Aja ngono to Mas. Nek aku ingin lho Mas. Aja lek ingin getun kuwi kok, Mbak. Lah napa? Hah? Lah napa? Lho iki sok aduh opo iki sulap iki. Alah. Ayo. Lintang Asmara. Lintang Coba Asmara. apik lek iki mendhi. Ya, coba kaya apa? Ya. Mas Taslim versus ayo. Mbak Lisa dan Mbak Tatin. Oh iya, yuk Mas Noval Cahyati. Yo. Siang pantara ratri mung eleng manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Sulasi.
Taslim. Taslimah. Tenang saja. Mas besok meneh nggih. Amin. Nggih. Mugi-mugi insyaallah saged pinanggih malih. Jenengan kali mantu lho ya. Nggih. Salam nggih. Tentol hati-hati yo. Buat kodo, jangan ngantuk leren. Ya. Ya wonten tempatin yang pangapunten saestu. Ya tadi si jenengan ini di kantor lepas kok begitu punya apa biasa. Ya, apa ndak? Ya sopan. Orang pulang renang. Kata-katanya sama punten lho. Sehat selalu Mbak, makasih. Alisa, terima kasih. Saya sudah terima kasih banyak. Saya selalu akan merindukanmu kapan saja. Aku ora. Dua. Ya ya, Mbak. Iki arep pisan dadake mulai kok tidak muni kata-kata iki, Mbak. Merindukan dalam pementasan. Kira-kira pikiranmu wis aneh-aneh gitu. Terima kasih Bapak, terima kasih. Selamat sukses kagem Ibu Nyai, Ismi, lan ugi Bapak Abah. Sumrambahipun ingkang dipun kitanaken mboten langkung dumateng sedaya para sutresna budaya. Mugi-mugi sedaya pikantuk berkah saking Hyang Agung.